pemirsa iki berhubung Pak wis bar masang iku mau pemirsa koloe sapi coplok ya pemirsa. Jadi Pak budal ngarit iki make arep iku pemirsa. Aku arep tilik sawah soalnya kawit bar tak watuni make gak pernah tilik. Dadi iki saurunge Pak mulai ngarit pemirsa make tilik dhisik. Jajal tandure mae kaya ngopo wis bar tak watuni. Dadi berhubung gak panas pemirsa ya dadi mae gak usah nganggo capit. Mau tilik tok engko langsung balik kaya ngono. Soale mae ya urung resik-resik pengen tilik tandure mae dhisik pemirsa. Hari pertama pemirsa bulan Recep poso Recep insyaallah sampai 3 hari boleh, sampai 1 hari boleh. Nanti lek. Oh, ini lawang. Pak pikir banyune nek gak digawa. Terserah pemirsa ya, soalnya poso Recep kuwi hukume ora wajib. Hukume sunah, jadi mulai saiki ya pemirsa. Hari Minggu. Bisa engko ngantek Selasa boleh 3 hari. Bisa sampai seminggu. Wis tergantung orang masing-masing. Pemandangannya enak esok pemirsa. Oke, suasananya cerah banget di awal bulan Rajab. Iya lek ya. Bulan Rajab cerah. Emang lah oh selamat terus di sini. Iya. Lek ndek dhewe biasane ndek iki. Apa nih sawah aku? Oke. Jualan perite. Perite nggone iki wis akeh. Oh, nggone Pak Yuda wis ampiak. Wis jebrot kabeh. Ini Pak Yuda. Hiya, biur. Walah miber pemirsa. Soalnya wis ono 2 mingguan gak tilik. Dan banyune ora gelem mendek pemirsa. Apa kuwi nek ngarani terlalu deres banyune iki ya gak aring. Tuh gesek dalane. Tuh gesek mau nembet. Jadi iki sekalian jalan pagi ya pemirsa. Saurunge beraktivitas seperti biasa. Jalan-jalan biar tambah sehat. Soalnya masih sejuk. Ora ono polusi nih. Wis sepi pemirsa. Oh, sing disemprot ya mati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oke, lanjut deh mak ya. Nah, wis tak watuni ngantek seminggu kaya ngene. Sekete ya mulai nih. Lumut tuh. Iki. Kelewatan mentul-mentul. Oh
ya wis mulai dawa nah pemirsa. Hitungane kudune diwatuni maneh. Tuh. Iki maune giaring. Tuh, sing kliwatan ya wis dawa-dawa. Tuh kan kliwatan. Iki banyune kok angelemen. Udan deres ngono. Wah, pinggirannya wis ketel nih pemirsa. Ini Mas Wahab api era apa? Saya ora idep iki walaupun sawahe wong ya pemirsa alhamdulillah walaupun sekedar cuma menggarap tapi alhamdulillah tak syukuri. Tuh. Ki resik. Jare pake isor wis ketel ngono. Jaluk dijegeri maneh. Tapi iki mang berhubung mae mau terima tilik, ya gak jegur. Dadine mau keliling bae. Wah, cukup dawa-dawa. Dawa-dawa pemirsa kon gak lamur insyaallah. Garing udan deres ngono kok malah medek. Malah gak medek pemirsa. Loh. Iya ya mulai perai maton perai seminggu kok wis kene nih. Nek gak ono banyune iki disemprot percuma pemirsa. Berarti bener ya kingko maton iki. Walah sekene wis dawu-dawu maneh. Oh, pantesan Pak muni nek wis sing kene wis ketel. Iya pemirsa. Wah, iki nek gak di tambah meneh marembek. Pikir galeng. Padahal untuk kematon wis tak jegoli lho pemirsa. Walah. Diwatuni lagi leren seminggu kok wis ngene maneh cah. Soalnya saya kecilian pemirsa matone. Besok jadi mae mesti maton lah sedelok daripada nganggur. Jadi mae ape maton pemirsa. Cuman terus terang karepe mae ape tuku lombok pemirsa. Jadi ganti baju. Ora ganti baju pemirsa iki. Salah. Wis saiki tak maton dhisik ae. Oh, lumayan sedelok-sedelok balik. Oh, sekete wis nganu neh. Hah, piye? Iya, aku mang kon dhuwur kon mang tak kelilingi yo rek. Malah garing kok. Kan lho, Mbah Min wis gak enek iki. Lah wong itu gak enek.
Jam 8 ki wesan. Setengah 8. Mulai wis awan. Aku genten mulai. Tapi arang-arang wis. Nah, Gini. yo mesti gak nol jepit yo kalah. Ki mang niate mak iki mok tilik tok mubeng pemirsa, bareng tok ngesori iya sukete lumayan. Mosok lagi leren seminggu sukete wis ngene nah yo. Tuh pemirsa. Nah, koyo ngene. Wis mulai neh. Iki mang make niate jane ora matun. Tapi roh ngene yo melok jeger lho. Wis lumayan. Silongkas mulai soalnya wis panas. Aku ora niat matun. Ora nggo capil ropo. Lah wis rampung. Tuh. Lumayan pemirsa. Adem. Sandalku tak cangkengnya. Tuh yo. Lho ki nek banyune no iki. Wes Pak kono. Kalenge ndotok. Lumayan to nek gonceng. Soalnya Pak nusul. Jadi tibake make yo matun. Arep tilik tok ki sukete wis lumayan dawu-dawu. Dadi ki meng diwatuni meneh mbek pake. Dadi sing ketel wis rampung. Tibake matun pemirsa, ora sida tilik tok. Lah iki koyo ngene. Ya wis pemirsa tak tutup sakmene videone mae nenek salah mung tingkah laku perbuatan keluargane Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyo banyu kali. Agung kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.